Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Miyos saking kasatriyan temanten kakung hangasta gantal cacah sekawan dene temanten putri ngasta gantal cacah 3 jumangkah padaning kakung mungguing ranupada tanggap temanten putri sesuci samparanipun ingkang raka kanthi tirta sekar adi pancawarna tirta banyu lambanging urip lan panguripan banyu minangka dados pralambang kawruh lan ngelmu temanten binayang karya kirap temanten Ngayogyakarta hadiningrat kinurmatan ladrang gati podose manggala yudha pangiriting lampah tindak ing temanten kakung lan putri mangagem busana senopati pedang linigan sumampiring pamidangan tondo sawigoing diri samapta ing gati abdi dalem edan-edanan hambeksa panulaing bala ana kidung rumeksa ing wengi Teguh ayu luputa lara luputa bilai kabeh jim setan datan purun paneluhan tanono wani miwah penggawe Allah gunane wong luput geni hateman tirta maling adoh tepuk tangan untuk persembahan abdi dalam Polowijo Ambeksa edan-edanan. Siji kabejan Bapak Ibu lamparaning urip temanten
wiwit lair ngantos dinten mangke. Terima kasih untuk tim pengelola, perencana, pengarah, dan pelaksana acara pernikahan pengantin production. Yang terbaik telah kami persembahkan, mohon maaf atas segala yang tidak berkenan di hati. Akhirul kalam billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.